Sopo sing ape wani karo Prabu Jayagara? Tresnanku kepati pati kowe ing atas sing kowe abdi tak kersake semban agung negara Mojopahit yen lumampalonjak sabar aku durung nesu marang kowe teman negara durung nesu sesabar marang ing atas sing kowe kawula wani ya kuwi nampik marang katresnan Prabu Jayagara ing papan kene isine wong prahasine kan Prabu Jayagara Sinuwun Prabu Jayagara upami kula lelati kaya panjenengan lajeng kados pundi raos manahipun puja kula sinuwun nek pancen kowe tak los ora kena kelakon kowe Tenanipun agreng wonten salah satunggalipun tamu ingkang badhe pinanggih ngersanipun Sinun Prabu Jaya. Paman Patih Haryo Tadah Dewapaya. Ngantos panjenengan pantun munggah ing Taman Sari Negari Mojopahit kepanggih kelawan sembang ing negara Mojopahit. Lepasipun Lebih potos. Paman Haryo Tadah katempen wonten ing Taman Sari wonten bojonipun Kakang Ratanca juru tabib negari Mojopahit Kang Mbok Praji. Kula utus musadan griya sampun pinten-pinten taun boten. Sinun Prabu tenanipun badhe caos kabaran para wonten negari Mojopahit ngersanipun Ramapati badhe pinanggih Sang Prabu Jaya. Menawi Paman Ramapati badhe ngersakaken Rasmi. Sidabu Kowe badhe
baliya ketemu marang bojomu Kakang Ratancep. Wis rampung kewajiban anggo nusaden Prabu Janegara. Paman Ramapati kula tampi mugia mahanane anggen kula nyepeng Pradota Agung Negari Majapahit. Lan kosok wangsulipun salam taklim kula mugi enggal katampi. Nggih, dawaos sesami-sami. Monggo Paman Rapati wedal ari kalenggan nika mboten dong dinten pasaken ngantos pingersaken munggah ing negari Majapahit. Menawi wonten kawigatos lajeng kawigatosipun menapa? Sang Prabu Jayanegara sejatosipun tiyang sepuh ngantos sowan wonten ing pendhapi sejatosipun wonten kawigatosan ingkang kula tujuaken dumateng panjenengan. Menawi sowan dika negari Majapahit wonten kawigatosan lajeng kawigatosan pun menapa boten tidak tujuh anggen kula. Lah sepisan kepengin ngabari kalian panjenengan. Kepengin sos pakabar. Lajeng pakabar napa yen pananging batang? Ing dinten sak mangke Bupati Lumajang Haryo Nambi bali lho ing Kakang Nambi bali lho. Mboten nate nglincipi barang kang papak niku mboten. Nuwun sewu. Nggih. Panjenengan kot yang sepuh nggih paran para negari Majapahit. Leres. Menawi tos pakabaran menika kedah nyata-nyata saestu. Pakabaran menika nyata napa pakai mung dapur ngoyo wae. Sejatosipun pekabaran menika nyata. Kula mboten nilih mripating liyan. Kula niki mun ngertos piyambak menawi Bupati Lumajang Haryo Nambi cetha balela Praja Majapahit. Menawi sampun kacetha Kakang Nambi kepengin bali negeri Majapahit. Ing napa Paman Rapapati tumindak lan pangripun Kakang Nambi boten kenyan emot. Boten kirang-kirang anggen kula ngemotaken kalian Bupati Lumajang Haryo Nambi. Angin piyambakipun tansah ndodro. Lah, rene Lumajang menika tesih kabawan ing Praja Majapahit. Ngersane Sang Prabu Jayanegara. Panjenengan kedah ngginakaken panguwasa dalem. Lumajang kedahipun dipun sirnakaken. Panjenengan kula pengayoman negari Majapahit. Nggih. Monggo sampun kacetha ing ataspun Kakang Nambi mung dapur kawula. Wonten bali negari Majapahit kula ngumpakaken. Yen Kakang Nambi kala pindhane geni saklek menggawe rapak menawi mboten enggal-enggal pun setindak ngomyo. Lah, Kula badhe nindak. Monggo. Sakmenika kula nyuwun sawanipun Kebo Taruna kedah sowan negari Majapahit. dados senopati perang. Ayo ke dalem. Orang dong dilepasan bengsen ngersake sliramu munggah ing Pendopo Agung Majapahit. Getap salebetipun manah kula nembe
kemawon wonten ing Kasinopatih sejatosipun wonten wigatos menawa Sang Prabu. Nganti sliramu tak unggahake negara Majapahit, ari kalanggan iki kebotaro tak win iso dadi senopati perang Majapahit. Kakang Haryo Nambi Hadipati Lumajang wani megang peralatan ing negara Majapahit. Mula dina iki slira ing Suratos ngendhake bakan Kakang Nambi. Yen dawuh Sang Prabu sampun gandangan cetapa nyuwun tambahing pangestu. Sing ati-ati. Pamanah Pati, nggih, koso boro menika bermanci saged pamuja. Urung balela. Nanging saka pintere Ramapati, Haryo Nambi tak disiki supaya takon balela. Nek wis Haryo Nambi balela, Majapahit karo Lumajang perang. Nek Lumajang karo Majapahit ana perang gedhe. Majapahit jaya negara mati, Haryo Nambi mati. Sapa sing kuwasani negara ing tanah Jawa? Kejaba Ramapati. Tok. Irung pesek ya duwe kulum Lambe tipis weke sapa Dik? lambe tipis ya duwekmu Mas Janggut nyatis weke sapa Dik? janggut nyatis ya duwekmu Iki piye weke sapa
sapa mestine aku sing duwe piye wek sapa mestine aku sing duwe wong yen lagi kandrung ra peduli bledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir kasihan lagi bocah direwangi jarene was jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kapingan ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenangi ra peduli lagi beksi nadyan ora duwe duit direwangi kridak-kridik jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro Batuk nonong wek sapa batuk de nonong ya duwekmu mas irung pesek wek sapa de irung pesek ya irungku lambe tipis wek sapa de lambe tipis yo lambemu janggut nyatis wek sapa de nyaris ya duwekku piye wek sapa aku sing duwe piye wek sapa mestine aku sing duwe piye wek sapa mestine aku sing duwe piye wek sapa aku sing ngono bae grem metu sigrak ngene iki panjake ora ngantuk. Tapi aja entuk turu sedelokne iki imsak. Wah, wis setengah papat. Mulane wis padha sahur ngono iku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sidene ben lebu se. Alhamdulillah Iya. iki Pak Ica ide dikoncone dulur-dulure. Dikancani kanca-kancane. Ngono. Iki dalam rangka ulang tahunnya Dik Ica. Ngono. Iya, iki hari jadi. Penonton. Iya. Kene. ono. Wah, ijo luar biasa. Ngawur Sayang diakeh. sithik ya. Apa? Ana sing gak sopan belas. Kok sing ora sopan, ora ngomong ora sopan, sing ora sopan sapa? Kancane do lungguh ning isor ngadeg ning dhuwur dhewe ora sopan belas yo. Mulane iki aja ngantuk tukang syuting nek nang ngantuk kejelungup malah. Medun ora medun apuki. Lambe. Alhamdulillah Kene. Pak Ica kagungan kersa dalam rangka iki hari ulang tahunnya Dik Ica. Ngono. Jumbo karo asmane Adek ngono gene. Ica. Tegese Ica. Iki Cah. C iki calon, A iki anak sing solehah. Dadi C Ica iki sok mben gedene dadi anak sing solehah. Bangun turut perintahe wong tuwa. Ngono, dadi bocah sing pinter sekolahe, pinter ngajine, pinter nyambut gawene, sekolah dhuwur sok dengan harapan iso dadi pegawe. Syukur dadi pegawai negeri, upamane ora dadi pegawai negeri, swasta waton sukses ya padha wae. Alah mlebu ndongakno wong barang. Iku ndongakno uripem dhewe ra tayeng. Apa? Lho ndongakno wong iku ganjarane luwih
akeh timbangane ndongakno awake dhewe. Iya nek dongane mandi kowe iku ndongakno kowe dhewe ra teyeng mergawe jeturut-turut nek ndongakno. Lho kowe kepengin tak dongakno piye? Lho aku dongakno apa? Umpama kowe ndek utang iso lunas ora ditagih sing ngutangno ngono ya ana dongane. Lah ngene ya setuju cah aku cah. Oh, kulino ndonga kok wonge angger mara ning nggonku ngene iku mesti njaluk donga, dongakno ya ora uripku iki ben kepenak. Iso tenan to. Lho iso wingi iki ana wong ndek utang mara ning nggonku njaluk donga njajal dongane. Kira-kira iso nglunasno utang piye? Wah, Ya cocok isi. kok. Utangku nggone Parik ben lunasno lho. Hah, lho gampang. Iki ana Donga-donga sing tepat sasaran donga kanggo ngilangno utang ya ana ya. Ana tak warai. Kok iso? Lho dongane tak warai tapi aja mbok donga tok. Lah terus. Ndonga nganti lambemu pegel nek ora kowe iki duwe usaha ora mbok lakoni ya padha wae. Lah Dadi berdoa kudune ya dilakoni. ngono. Insyaallah nek donga iki mbok lakoni utangmu sepira gedene utangmu iso lunas. Arab-arab to. Hah? Arab Ya dengan Arab. campuran. Sing mandi sing campuran. Alon-alon kok lali kak. Ya, Heeh. dongakno ben Iya. utangmu lunas. Sing piye? Tirokno engko ya. Iya. Engko tekan omah rapalno terus lakoni. Iso Kudu mandi ana tenan to. lakoni. Kira-kira mandi to. Wah, Nek umpamane gak dilakoni, ya ora mandi utangmu ya ora lunas. duwa-duwa tok. Ya utangmu nek anggere mbok lakoni ora mungkin ditagih sing ngutangi. Tenane ya? Tenan. Cocok iki. Bismillahirrahmanirrahim. Donga ngilangno utang. Iya. Lakoni. Indrina potas baikon ombenen. Duwa apa iki? Iku sepira gedene utangmu bakale lunas ora mungkin kowe ditagih sing Otak utang. maju. Aku Apa? ora petek paham. Piye, Mang? Kowe kok budek olehku bengok buantering ngono. Jajal baleni pisan kas. Bismillahirrahmanirrahim. Indrina potas baikon ombenen Ditambah decis ben bongkong. Lah wong kok ngombe apotas barang iki. Lah mulane iku nek kowe iki ngombe alpotas mati, utangmu ora ngarah ditagih sing ngutangi. Iku rasa didongan. Agar mati ya lunas. Ah Ngawur ngono. kok iso. Balik Pak Ica iki. Eh. Pokoke jagongan gayeng Sempatnya- Mas yo. sempatnya kok. Payahe jago kluruk. Lah iya kok iso. Ya to nek kene iki karo nggonmu dhewe. Heeh. Nek kene iki wong tuwa iki karan jenenge anak. Iya. Contone anake jenenge Ica, Dadi? bapake dadi Pak Ica, ngono. ibuke dadi Bik Ica. Ngono. Nek nggonku karo nggonmu dhewe. Bedane. Anak sing nggawa jenenge wong tuwa. Iya. Ngono. Contone. Contone anak nggawa jenenge wong tuwa kaya aku. Bapakku jenenge Slamet. Iya. Iku dadi aku nek ning omahe kok celukane ya ngono Gleyor bin Slamet. Ana bine dadi Gleyor iki anake Slamet. Dadi Glior anake Pak Slamet iki. Ya dadi Gleyor bin Slamet. Lah biyen bapakmu ceritane kok Jawa Barat. Wong Jawa Barat kok Jenenge sapa kae? Patang. Nah, ngono iku ya nek cara nggonku celukane ya apik, Iya, Bur. iya ana tambane. Bapakmu jenenge sapa? Patang ya. Atang. Dadi ya nek ning nggonku ya dadi subur binatang ngono. Subur binatang. Iya deknane kaya anjing wong ngerakuti rayem kok. Lah apa kok binatang iku? Lho, ben iku anak. Dadi subur anake Atang dadi subur binatang. Pak tunggale kirik barang. Ora ngono. Ngawur kok iso. Mulane Dik Ica, Kene ya. anak itu adalah titipan ilahi. Pak Ica karo garwane iki dititipi karo Gusti Allah sing wujude putra sing ngono pintere, Ngono. putra sing ngono apike, mulane ayo digulawentah sok dadi bocah sing migunani. Amin. Ngono. Apa meneh engko nek anak sakwise gedhe ya wis duwe kewajiban neh. Wajiban. Kewajibane anak dharma bekti karo wong tuwa. Heeh. Kewajibane anak harus menghormati wong tuwa. Kok iso? Soale pepatah mengatakan bahwa surgane anak, surga iku adalah di bawah telapak kaki ibu. Iya piye? Lho iya dadi kowe nek karo mbokmu kudune ngajeni. Ngajeni. Iya nek Contone? dikandani kudu nurut. Carane. Ya carane ngene.
surga di bawah telapak kaki ibu. Nek kowe kepengin ngerti swarga, ya ndelok telapakane sikile mbokmu. Iya. Ono. Lah aku nek nalih wah tak duwelok ya. Apa? Mbok kowe jangan Mbok. pelek. Iya. Langsung cangkel lak cuan. Sikil mbok candak. Tak delok telapakane. Ana surgane mesti. Ana swargane. Ngomong sapa? Lah telapakane mbokmu ana apane? Tak delok ora ana swargane malah ana teleke kok ya. Alah sumpah lho. Iki mbokmu ning ora resikan mlebu kandang ora ijik. Lah iya ora Mulane sanjalan. swargane anak karo swargane bapak iki wis dhewe panggonane. Ngono. Iya, swargane Dewe. anak. Eh. Surganya anak itu di bawah telapak kaki ibu. Iya. Tapi nek swargane bapak iku di bawah perut ibu. Ono. Lah kok ngono? Iya, dadi swargane bapake iku ning ngisore wetenge mboke. Layak amal bapak. Mulane akeh wong padha ning Margorejo goleki swargane akeh. Ning LI. Batangan bareng. Iya, swargane anak di bawah telapak kaki ibu, nek swargane bapak di bawah perut ibu. Layak kowe golek swarga terus rono. Lho, mulai kepengin ngerti swargaku. Kene ya. Ya, mulane iki ngomong-ngomong anak. Anak iki ada kelahiran, iya ta? Iya. Nek cara wong Jawa laire bocah iki nganggo 7 dina. Mosok ya. Lho ya dadi mulane bocah iki karan anak dina. Ngono. Iya. Mulai kok diicang iki hari ini, dieling-eling tanggal piro iki 11. Iya, tanggal 11 Februari. Berarti hari lahirnya diicang iki 11 Februari. Masa kok Iya. apal. Lho hari ulang tahun. Ngono. Ora beda karo hari ulang tahun kemerdekaan. Kemerdekaan Republik Indonesia 17 Agustus. Mulane wong sak Indonesia ngger tanggal 17 Agustus iki ya memperingati. Ngono. Iya kaya Hari kemerdekaan. Diicang ini Diicang. tanggal 11 Februari. Dadi kelahirane ora ketang sok mben iki ora ditanggapno Iya. ketoprak. Jenenge wong Jawa ngiling dina kelahirane, angger dina kelahirane kudu dibancaki. Ngono. Iya bubur piring patang abang ngene kok. Dadi Kleru tembungem. daya dibancaki bubur piring patang abang. Walik goblok. Lah piye? Bubur patang Abang. bubur patang Bubur abang. Bubur abang patang piring. Ngono lho. Ngono iku. Mulane apa sebabe kok dibancaki nganggo bubur abang. Ngilingi karo sing jaga awake diicang. Ngono. Iya, awake ana sing ngreksa. Mosok. Lah mulane wong lair iki duweni kebutuhan. Contone. Bayi lahir cenger ning alam donya kebutuhane ana 5. Contone. Jumbo karo huruf Jawa Hana Caraka. Keduren iki nama Ora iki. keduren wong ngene iki melekane apa gunane? Golek ilmu, golek kawruh. Ngono. Iya. Dadi bayi lahir iku Apa meneh sing mirsani wong sepuh-sepuh umpama omonganku kliru ditapuk sandal wong. lah mulane kuwi ya. Ono Hati-hati lho ya. Iya. Kuwi gunane kumpulan, melekan delok ketoprak, golek ilmu. Golek ilmu. Sing apik ayo dienggo, sing elek ayo dibuang. Lah nek iku mang bayi lahir mang. Bayi lahir ning alam donya duwe kebutuhan 5. Jumbo karo huruf Jawa. Hana Caraka. Iki ana karepe dhewe. Ana. Weh. Bayi lahir cenger ning alam donya sing digoleki pisan ho. Weh. Lah nek ho iki tegese apa? Hawa. Tegese apa? Bayi lahir ning alam cenger iki butuh hawa. Nek ora ana hawa ora iso urip. Ngono. Hawa iki ana loro. Hawa apa ae? Hawa mlebu karo hawa metu. Hawa nek ana loro barang. Lho iya hawa ya ana hawa masuk dan hawa keluar. Lah nek sing hawa masuk. Hawa mlebu iki ambekan. Bayi butuh ambekan. Lah nek sing hawa keluar. Hawa sing metu iki hawa sing ana suarane, ana ambune, gak ana rupane. Entut iku. Kowe kok iso Ngono kok cetak. lah jenenge iku mbok boleh sapa Paidi? Dagelan kok nek Ora mak tut Paidi ana suarane, ana ambune, gak ana rupane. Iku sing gawa metu. Iya to, mulane lah bayi lahir cenger iki mesti hawa ya. ambekan, nek ora ambekan mati. Sing nomor loro Sing no. Sakwise ambekan bayi lahir ngalam donya sing digoleki no. Tegese no. No iki nur utawa cahya. Dadi ngenger ning alam donya iki ngerti gebyare padange donya. Mulane bayi iki angger lair ya nangis.
Angger bayi lahir nangis. lah saiki aku tak takon. Apa? Kene apa bayi lahir kok nangis? Kaget abur. Ah sekondo sapa? Ning peteng. Alah, Ning peteng. kleru. Bayi lahir Kleru, nangis. kleru. Ya iku mang lho kaget nek ngerti gebyare padange jagat. Alah. Bayi lahir nangis iki ya mergo jumbul. Ah, ana bayi kok njumbel iku. Dijiwet dukune bayi. Alah, kleru. Kleru. Bayi. Kleru kok iso. Seh. Bayi lahir Heeh. iki mergo maune kecepit terus dadi ra kecepit nangis. Ana ya bayi kok kecepet tuh. Kecepet apa kok iso? Lambe yo. Kecepit. Saiki apa sebabnya bayi lahir ning alam donya kok mesti nangis? Kayak mesti orang ngerti. Apa sebabnya bayi lahir ning alam donya kok nangis? Mergo duwe cangkem ah. Bayi lahir duwe cangkem tetep nangis nek ora dicangkem iso nangis. Iya. Goblok ta iki. Iya, bur suwe, bur. Ora bendakan Ora lho. cangkem nangise piye? Lah iya kok. Lah iya. Takon aku. Takon apa? Apa sebabnya bayi lahir ning alam donya mesti tangane kok gegem? Ah, mesti apa jotosi kancane mesti. Jotosi mboke mesti. You Mac Tyson apa Elias Pikal? Apa Chris John bayi lahir jotosi wong. mesti gegem ah ya. Eh? Lah kena apa bayi lahir kok mesti gegem? Wah, Nah, orang ngerti? Apa sebabnya bayi lahir kok mesti tangane gegem? Soale nek tangane begar, iya ta? Iya. Wedi nek nariki sing diliwati. Iku lak dawir kabeh. Ora Lho bayi nari kowe. Kowe lambemu. Ono dadi. Ayo, apa sebabnya bayi lahir ning alam donya mesti rambutnya kok dawa? Ayo. Bayi lahir ning alam donya apa sebabnya rambutnya kok dawa? Sebabnya kok dawa? Iya, mesti kok rambutnya dawa. Lah kowe ya iso. Ya iso. Sebabnya apa rambutnya kok dawa ning Mergo ning jero weteng gak ana tukang potong. Wah, lha iku Rambutnya dawa. lha iku tukang potong mbok lebokno ngono piye? Lah lebokno liwat endi? Ngawur kok iso. Ono. Sing nomor 3 kebutuhane bayi ning alam donya iki jumbo aksara Jawa nomor 3 iki ca. Sing tegese cok. Ca iki cair. Sakwise ambekan roh padange donya bayi lagi lahir iki sing digoleki banyu. Ngono. Ora ana bayi kok golek sego ora ana. Ora ana ya. Ora ana mesti banyu. Mulane dikasih mimik air susu ibu. Ono dadi nek apa Sing cok. Iki mah cok. ca. Lah sing ro. Roh, sakwise gedhe kudune roh. Wong urip nang alam donya iku kudu duwe roh rasa. Wih, Ngono. ngombyang. Iso rumangsa nanging aja rumangsa bisa nanging iso rumangsa. Iku nek ro. Lah nek sing kok. Kok kabeh wong urip nang alam donya sing digoleki terakhir kok. Ana wong bedheki. Iki ade bedheki lah. Gak Alah, iku bakal teban iku. Iku gone saimit iku. Ame boh. kowe yo ngono. Kowe iki yo ngono. Sing terakhir kok. Kowe kok ape bedheki malah kleru. Edan iki. Ora. Oh, dekne kan lowemu. Kaya anakku. Dadi anakku pantes wajahe mirip. Lah iya kok iso. Iya. Sing terakhir Sing kok. terakhir kok. Wong urip nang alam donya iki kabeh digoleki kok. Kok iki kamulyan. Mulya ning donyane ya mulya ning akhirate. Ono iya. Dadi nek kepengin mulya ning donya iki nyambut gawe sing mempeng ben oleh dhuwit, nek kepengin mulya ning akhirat iku ngibadah sing mempen sok ben jatahe swarga. Aja omong terus. Apa? Wis meh jam 3. Kowe dagelan iki kon ngomong ngene iki ya wis, nek ngono iku mang bedhekane sing tuku ora doyan. Sing doyan ora gelem tuku sajane ngono. Lah emang piye? Piye emang? Sing goreng. Sing piye sing Kowe. piye? Didodol ora doyan, sing tuku ora doyan. Kowe mesti doyan ya. Iku padha karo ngene iki. Piye? Sing ngerti ora doyan, Lah terus. iya. Sing ngerti ora doyan, sing nyekel ya ora doyan, sing ora gelem tuku doyan, sing mangan ora wareg tunggal iku. Bakul klambi iku. Ora. Bakul apa? Ora. Lah kono mang bakul tebon kok ya. Bakul tebon. Oh, kabeh kok doyan kabeh kuwi. Iya gragas kok doyan kabeh. Mulane awake lemu, hati-hati nek mlebu alas.
Aku tahu klebu alas awak lu lemu biyen ngono klebu alas terus gembes. Sing tuku sing dodo ra doyan. Tunggale gajah mesti. Kulino cek iki. Kakak. Kewan apa duwe lar? Iya lah. Kewan apa duwe lar? Iya. Iya, mlakune dlosoran, sikile papat. Wah, kok kowe kewan apa, nah aku ya jelas ora roh, Cah. Kadal dolar iki goblok iku. Kewan apa sing duwe lar, mlakune dlosoran, sikile papat. Wah, sak kowe. Ya, salah lho. Biasanya batak sing iso iki. Batak. Kewan apa sing duwe lar, mlakune dlosoran, sikile papat. Ayo, kewan apa? Wakeh. Apa iki? Akeh. Sing duwe lar, pitik, Terus, kupu, terus banyak iki duwe lar. sing delosor emang lho. Sing mlakune dlosoran, ula, cacing, welut. Cek piye cek iki? Lho. Iki mau Sing sikile papat, sing sikile papat. wedhus, sapi, kebo sikile papat. Lho bedhe amang piye bedhe? Lah aku takon kewan apa sing duwe lar? Sing duwe lar, mlakune dlosoran, delosoran. sikile papat. Lah ya iku mah lho. Apa? Lah sing duwe lar sikile papat mlakune delosoran iki mah lho. Lah ya Kewan apa sing iku? duwe lar iki klebu pitik, dara, iku duwe lar. Iya mbok sebutno siji-siji ya. Tak kira mang kabeh ngono malah. Takonku kewan apa sing Aku duwe lar? tak bingung. Sing duwe lar mlakune dlosoran sikile papat. Anak mah tak bingung lho. Ayo dadi nyanyi-nyanyi ben Ayo. ora Apa? bosen. Kowe nyanyi harus kali-kali be anu ben. Wow, aku iku mendana jalukan tok Cak. Iya. Suara merdu, suara emas. Walah, ngono kepolon kincil barang. Coba lu ame kok. Sing kira-kira aku ora iso. Oh, kok iso. DJ. Ya, yo iki ngaturi tamune Pak Ica. Suara Ya, iki ngaturi tukang syutinge. kene ya. Ya ayo diwenehi lagu ngaturi dulur-dulur lanang sing ejek padha nglumpuk, ejek padha melekan. Ket mau awak muangan aja iki. Kowe lagi doyan-doyan kowe. Kowe kok malah ngawur ae. Aku munggah ngatek bar kaya muangan. Ora ora doyan mangan ya bingung oleh nyuntikno. Ngombe sik. Ya wis, tintingane. Duh wong ayu pepujane ngati kaya ngene wong nandang as apa to awakku dhewe duh dewa jawata gung welasana mring wak mami besok kapan kasembadahan jejer lan wong ayu umpama nirana kodo tanpa prau sesat darang den bebetri hanyidam syarias upama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari upama sliramu margi wong manis
aku kan bakal liwati sineksen lintangi luku semono janji prasetyane ngati tansah kumantel ning netra rinoso karoso karnaning priya midera sak jagat raya kalingana wukir lan samudra nora ilang memanise aduh dadi ati selawase Lintangnya mlaku Ngono. Pisan ra. Jam 3. Kene ya. Ngono. Iki apa diranti? Nek diranti ra rawuh. Kok suwe nek? Iya. Sawane ya.
nglepasi udan grimis ndika Paman Ramapati kersa sowan wonten ing Kabupaten Lumajang sami sugeng sowanipun Paman. Anak Angger Haryo Nambi tekaku ora ana alangan apa-apa. Nanging Nger Haryo Nambi tekane wong tuwa ing Kabupaten Lumajang sejatine bakal paring pekabaran karo kuwe. Badhe paring pekabaran dhumateng kula. Ngenani bab menapa, Paman? Lah nek dina iki Haryo Nambi kadakwa ngersane Sang Prabu Jayanegara mbalela ing Praja Majapahit. Kula dinawa mbalela. Sing kaping pindho anak Angger Haryo Nambi. Nek cetha kowe dina iki kadakwa mbalela ing Praja Majapahit ing Kadipaten Lumajang dina iki dijabel perkara bumi mutian ya bumi kamardikan nggih. Paman Ramapati, Ya kepiye anak Angger Haryo Nambi? menawi to kula midhanget dhateng atur ndika rumangsa kaya kadodok rasanipun atinipun nam. Awit napa Paman? Ing Lumajang niku dados bumi kamardikan, Bener. bumi mutian. Teges saben pendak warsa kula boten badhe caos kulpektu pajak. Nalika Majapahit kang tesih dipun kemudi dening Suwargi Sinuwun Kertaraja Sajayawardhana ya Kanjeng Raden Wijaya. Mboten kados napa nambi sekawit kula niku dados patih mangku bumi. Larekipun Majapahit geger dipun tuwaken baleanipun Bupati Tuban nggih Trunggolawi. Ngantos pangkat Palungguhan Nambi kalorot kula dados bupati kula nrimah jer kula menika namung sadremi netepi dawuh dhateng pengayoman nanging sareng sakmenika Majapahit kang diasta dening Jayanegara. Paman, napa panjenengan menika katalumpen sinten Jayanegara menika? Menawi to kula ngarani Jayanegara niku wong bejo kemayangan. Bener. Jayanegara niku mboten putra tos ratu. Jayanegara niku mung putranipun Putri Dara Petak. Putri Boyongan. Gedhe panirwane kang Sinuwun Kertaraja Sadewene diangkat dadi ratu. Kuwi mboten jumbuh dhateng angger-anggeripun peratan. Jeneng ratu kok cacat. Inggih Jayanegara menika. Menawi kiyambakipun sampun paring dawuh ing kados mekaten. Tinimbang nambi ora-ora kok didarani iya. Pisan gawe, Pawan. Kados pundi Majapahit badhe kotak kerwangen. Kula mboten trima ndika kang minangka dados paseksen. Wiwit kalenggan menika kula Adipati Haryo Nambi badhe mbalela Mbalela menawi panjenengan cetha mbalela ing Praja Majapahit. Majapahit dinten sak mangke Sang Prabu Jayanegara sampun ngangkat senopati perang. sampun hat perang. Nggih, Paman. Tinimbang Lumajang dados ajang perangipun tiyang saking Majapahit. Langkung prayogi kula badhe keluruk perang ing Majapahit. Lakon pendakane Ramapati. Ramapati kuwi kedunge siasat, pabrik pikiran, kebak ing pangotak ngatik ya Ramapati. Lakon Nambi tak du karo Jayanegara. Nek wis padha jeblokan, padha matine Majapahit sing dadi ratu Ramapati.
Senopati ki sapa Majapahit? Ora tak selaki, aku senopati saka ing Kraton Majapahit. Sapa aran Kebo Taruna. Kebo Taruna? Apa kowe srayaning Jayanegara? Piye? Apa kowe minta srayaning Jayanegara? Pancen bener. Apa setyamu tumuju ning Lumajang? Kepengin ketemu Adipati Haryo Nambi ing Kadipaten. Yen to wis ketemu karo Haryo Nambi, Gedeng sirahe. maju reno paling mati. Ae. Haryo Nambi, lihat Haryo Nambi. Cilaka. Silakan pun magen pundi Romo. Nawang Sari, Ciplok. katinggor musuh. Ora ngira babar pisan yen to kriwikan dadi grojokan Lumajang bakal brubuh. Sebabipun menapa Lumajang saged brubuh? Rikala semanten panjenengan badhe brubuhaken wonten Praja Majapahit. Romo. Iya. Yer Nawang Sari. Pun Rama salah petun. Ora ngira babar pisan kalamun wong Majapahit wis kanake senopati kang brupengan, kang isih muda Taruna Purbagus. Ora liya mung Kebo Taruna. Oh, menawi wedal sakmenika wonten Praja Majapahit menika ngajokaken senopati enggal ingkang namus sinten Romo? Kebo Taruna. Mula kanthi kuwi aku njaluk sabyantumu. Mangsa borong engko Kebo Taruna anggonmu nrimo. Sing baku kowe bisa dadi rantai mas. Oh, menawi kersanipun Kanjeng Rama kados ngaten, panjenengan sumingkir kula ingkang badhe ngadepi kaliyan. Mangsa borong ning romerane gage bakal awat-awat saka mburi nggih. Haryo Nambi. Haryo Nambi. Haryo Nambi. Sedulur, sadurunge tak weni ngerti, kuwi golek bulon-luronmu lawan Nambi. Sapa jenengmu? Aku Kebo Taruna senopati saka ing Kraton Majapahit. Oh, kan aran Kebo Taruna ing Praja Majapahit iki kuwi. Bali sapa? Ngerten, aku Nawang Sari. Nawang Sari. Kebo Taruna. Piye? Yen dina iki sliramu kepengin goleki Haryo Nambi. Ing papan kene ora ana Haryo Nambi. Sing ana Nawang Sari. Nawang Sari. Apa? Ana sambung rapete apa kowe karo Haryo Nambi? Aku kampernah putrane Kanjeng Rama Haryo Nambi. Nek ngono mapan kebeneran kowe sumingkir. Tak patenane Haryo Nambi. Gampang, Kebo Taruna. Yen kowe bakal mateni Haryo Nambi, ana ing tangane Nawang Sari. Sak banjure kok bisa kandha kang kaya ngono? Engko yen kowe kepingin mateni kawat Kanjeng Rama, gampang amarga ngopo to? Pancen kowe kepengin gawe karingkian ana ing Lumajang. Pancen bener ora tak selaki. Wong kundhuane perang nyapa to? Yen ra mati dipateni. Pancen bener. Saiki apik-apikan aten. Perang ora usah dibatutke. Sing kok karepake? Sing tak karepake perang Majapahit antaraning Lumajang kena disamping nganggo dalan. Nganggo syarat lan sarana. Apa syarat-syaratna? Syarat lan saranane gampang kok ya. Gelem oke kepek bojo kelawan aku. Engko gampang kowe bakal nutut kaloro Kanjeng Rama Haryo Nambi. Aku dadi bojomu. Tak gampang to? Gampang mungging kowe nek mungging aku ora. Aku didering senopati. Ora sudi ya. Lho kok ras sing mok tampe iki manggon ngendi to Kebo Taruna? Aku wadon, sliramu kaku. Upama aku bebrayan kelawan kowe kena. Nek ngono pancen bener ngomong. Dene wong perang kuwi ditulis kanggo aksara apa wae, Ya, iki kanggo bener. pangorban. Ya, Kebo Taruna. ayo kepiye? Yen dina iki saguh bakal mundhut bojo kelawan aku. Nanging aku dene panjaluk kelawan sliramu. Apa panjalukmu Mas Pices Raja Brana ngono apa? Yen kawujud
aku dadi satria balik tinggal. Aku ora dadi bojomu ora apa. Lho. Iya. Mergo aku jejering senopati jare. Kebo Taruna. Piye? Wong direhke apa wong ngreke penak nyedadan? Ra kepenak wong ngreke to. Upama kowe mbalela ning Praja Majapahit, ing besuke kowe dadi sesembahan ora Kadipaten Lumajang. Ora. Saiki nek pancen pandhalakmu kaya ngono ora saguh. Ora saguh. Mergo aku ijeh kepengin mbalui wong-wong ana ing Kraton Majapahit. Yen ngono kuwi mbacut tumindakmu Iya. pengen merangi wong nang Lumajang. Pancen kaya ngono. Ning sing tak jaluk ora kaya ngono. Apa sing kok jaluk? Ah, Piye? Hei, Pani! Papan negara kami. Iya, iya. Kebo Taruna, Kaya kepiye? aja ngligo saka kaya ngono. Apa ketiga sarta mentara arep mateni karo putraku Nawasari? Mergo dheweke luput. Luput mungging aku. Dheweke gelem tak pundhut garwa nanging njaluk bebono yen aku kudu balik tinggal. Kebo Taruna, Piye? yen to putraku duweni penemu kang kaya mengkono kuwi ora ana alane. Mergo apa? Coba to aku tak ndungake sejarah lelakonmu. Nanging iki mengko kalamun aku luput lan putraku katone kowe ora seneng kena kowe arep mateni. Harya nambi karo Nawang Sari ya putra. Iya. Putaruna. Piye? Aku ning Majapahit taun kang kepungkur. Ana senopati kang pengpengan. Merga Majapahit karo salah sawijining bupati sing balela. Ora liya mung Bupati Tuban. Sapa sing bisa nyernake Bupati Tuban? Ora liya bupati saka Mampringan ya Kebo Anabrang. Tanding karo Ronggolawe nganti Ronggolawe gugur ing Medan Logo. Kebo Nabrang ora nampa ganjaran saka Ratu Majapahit, malah Kebo Nabrang mati saka tanganing wong Majapahit. Hei Taruna, Kebo Nabrang kae duweni putra sawiji. Anang wujute nganti saiki wis ngancik tatarane kadewasan. Saka liciking ratu ing Majapahit, putra ing Bupati Mampringan iku mau ora dheweke disingsarakake. Digula wentah nganti dewasa. Dimen ora ngerteni lelakoning wong tuane. Kanoman iku mau diangkat senopati direm-rematine supaya dheweke manut saka Majapahit kuwi licik Majapahit. Sing mesti jeneng anak kuwi bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Pancen bener. Wong tuane mati dipateni karo musuh nanging putrane iku mau mbalui karo musuh. Taruna. Nek kowe kepengin ngerti Kanoman kuwi ya keng sira Kebo Taruna, kowe anake bupati saka Mampringan, wong tuamu kang aran Kebo Anabrang kuwi bapakmu Taruna. Ayo, yen ngoten kula luput. Nek kowe isih dadi senopati Majapahit, Patenana Harya nampi aku rila mati saka tanganmu. Nanging kowe wada karo wong-wong Majapahit yen to putra ora sedya karo wong tuwa. Mboten. Kula sampun cetha lan gandeng atur panjenengan Kanjeng Adipati Harya Nambi. Yen ngoten kula tuturi kalih panjenengan. Apa kese mbalui karo Majapahit? Mboten. Nedyaning manah kula badhe mbalui wong-wong wonten ing Lumajang. Umpami kula mati wonten ing Medan Logo mboten menapa-menapa yen kula mbalui wonten ing Lumajang Kanjeng. Yen to kaya ngono kowe manut dadi satria bali. Nggih. Arno. Aku keminangka dadi pasisen. Yen to kanthi kowe bisa mbrasta dening wong-wong saka ing Majapahit, kowe bakal ndak ganjar tak gawake marang putraku Sinawangsari. Kabupaten Lumajang kae besok dadi darbemu. Waton kowe bisa nyernakake Jayanegara. Pangestu.
jroning atining wong tuwa bab kelakon iki. Kersane. Kowe katrema ning Kabupaten Lumajang. Kalapatane saka mburi lekasih Oh, Sitarupa. ngeten monggo Rama.